Bayu badhe tindak pundi katengaren tindak wae ran numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani kan golek omongan niki blonjo napa mbak yu badhe tindakan ampun mas sampeyan ampun jiwa kula rada anyaran anak awan lunga blonjo ning pasar paing perawan rondo kanggoku rapat penting mas tuku gelang opo ante-ante ojo sialan ya ben rondo dijam komplek asik monggo kemplingipun sarenipun dalu kempling mawon ngapunti bayu badhe tindak pundi katengaren tindak wae ran numpak taksi dhewean napa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani badhe pindahan ampun kula mas sampeyan ampun jiwa kula rada anyaran ditinggal awan-awan lunga blonjo nang pasar paing perawan rondo kanggoku rapat penting sumalang kepen rondo dijamin komplek